Woi, Mas. Kan iki sing ngutus lho Gusti Putri. Awit kula niki namung abdi wonten ing Demak Bintara. Lenggah dampar Maisa Danung nika sarudi. Lapun boten sesat kuwatir. Nak nika lenggahipun nggih jenengan iki pajek. Bayar. Nggih. Nggih pajak. Oh, pajek. Niki boten pajekan blas. Ngaten matur Boten nuwun ngagem sanget. bea cukai niki. Ning aku iki mau yo ben bayar roti larang. Loh. Mosok nggih. Pinten larange? Rotine dicik. Oh, ora didik. Lah kok roti kok sasen-sasen awakmu iki gemes kok. Roti larang. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok menawi kula nyaruruwus anggenipun Ndoro Ayu nembe kemawon langen suka. Ora dadi kaya pangomso. Nanging ana wigati apa kok nganti kowe wani-wani luntur ning Taman Sari karepe. Kula menika pikantuk dawuh Ndoro Ayu Sapa ngersane? saking Ndoro Ageng Prabasemi. Kanjeng Ndoro Prabasemi niki dawuh dhateng kula kang supados kula ngaturaken nawala kunjuk ngersanipun Ndoro Ayu Ratu Kambang. Supaya ngaturake nawala ana ing ngersane. Nggih, Apa kira-kira kowe wis ngerti sene nawala kuwi? dereng surasane nawala babar pisan menika namung wigatos sanget Ndoro. Oh, ngono. Yo, hai. Wis akan jawab aku sik to. Ika, sini dong. Siap. Laksana. Aku kesuwen yo, Kak. Yo, Nggih. Menes ngono to. Dosek dulu. mantan TN. Saiki tete. Oh, TTI yo. Napa? TTM. Lebokke. Berapa, Gopno? Lipat. Bawa. Bor. Kowe niki kelawan presiden. Pun kok. Ijing-ijing WA mawon. Ribet kata niki. Monggo kabare. Karebet. Dipun to, Ndoro. Mboten dipun tampi. Karepen, Dawuh Ndoro Ayu. kowe tak wene ngerti yo. Nggih. Aku ora tresno marang wong kang kripto layang iki. Lajeng Nanging aku pisanipun tresno marang wong kang gawa layang iki karepen. Ndoro Ayu. Panjenengan nembe kemawon matur. Ndoro Ayu mboten tresna pawongan ingkang ngripta nawala menika. Nanging malah kapara tresna pawongan ingkang ngasta utawi gawa nawala menika. Kamangka Ndoro Ayu. Ingkang gawa utawi ingkang ngasta nawala menika kula lho Ndoro Ayu. Aku tresno lawan. Estu Dora. Yo. What? Konderanya. Why? Mengapa? Gusti nembe sepindhah lho Gusti. Kok sampun nuwuhaken tresna. Ngoten niku nek kados slamet jenengan pedhot. Aku dudu slamet ya. Niki lho Gusti nek kula. Aku neng dudu slamet. Mboten jenengan duh. Aku karebet. Abdine menggung Prabasemi. Wes nyong wes kono. Lumutku. Aene Nyawa iki kowe Kak. pamuk butek. Wis ana karebet yen butek-butek kabeh ayo do balik. Balik konek Dadah. Ndoro. Kula niki malah bingung sak lebeting panah. Kula niki pikantuk dawuh kang supados kula ngaturaken nawala. Nanging sak sampunipun nawala dipun tampi Ndoro Ayu. Ngendikanipun Ndoro Ayu kados ngeten. Kamangka Ndoro Ayu. Kula wonten ing Demak Bintara menika namung abdi. Tresno kuwi buta Kakang. Tresno ora mawas pangkat derajat kondolan donya. Nanging kabeh mono ati pawitan. Oleh terus Ora
ketan sampean wektu dina iki mung aktif ana ing Mak Mitoro. Ning aku wis tresno kelawan sampean. Napa lair temu sing batin Ndoro Ayu tresno dhateng kula menika? Yo kene ora Kakang. Piwulan ngono kuwang sembilan Kakang. Yen pancen sampean ning desa wis duweni anak lan bojo kuwi ana ing pengarepan. Nanging yen pancen sampean durung duweni anak lan bojo, uga ora tresno kondo ana ing ngarep. Kula niki taksih Joko. Kula ndereng gadhe bojo lan anak. Menawi Ndoro Ayu kuwate tresno dhateng kula tampi Ndoro Ayu. Kula niki menawi kula njabul anggenipun basan binasan niki jane kula empuk. Awit kaya Ndoro Ayu. Kula niki namung pawongan alit.
yen aku tresno kelawan wanita mung cukup siji kanggo selawase. Marang sapa sing misahake Gusti sambungan kelawan sliramu. Totoane nyawa. Tenan kuwi Kakang. Aku sing kowe misah. Pancen kowe pengen misahke Gusti sambungan kelawan Kanjeng Ratu nyawaku dadi imawan ora ana tinane wong mati nganggo atos sing balong yen pancen kowe wong setik wong digoyo yen kuat nampani ajiku ning kelawan kene tak sembah Arek Ben, siap ojo solar oleh paman. Aku wis ngerti karep Ben. Yen kowe saiki prajurit ing Demak Pindoro. Sugih aji Jaya Wijaya. Ayo ditampa pawan kene. Aku apa kowe karep Ben sing Demak Pindoro. Aji rok asem liot. Wis tak amani aji kura-kura asem ora tuwa. Kaping pindho. Yen kuat nampani ajiku sing kaping pindho sembah dramakan lawan iki. Ratu Kambang tak ulungke lawan kowe. Aji Sosro Birowo. Wong setik kamangka pawongan sing tak tamani aji rok asem dheweke mesti ancur sak walang-walang basane nanging Ratu Momo marang sapa sing taman aji rok asem ora Momo mesti dheweke duweni aji tameng mojo apa waduh Kanjeng Sultan Pensiran kemapaning Taman Sari dadak ing kalanggane putrimu Ratu Kambang wis wani andun seh sinisian marang karepet apa kone jamak lumrahe putra pengayoman kune kang sira sing nglairake marang putrimu Ratu Kambang aku ngebenake kandhana putrimu Ratu Kambang. Kowe bisa ngucap sing kaya ngono. Kowe bisa indo saka kaluputan. Nanging yen sira kowe putra pengayoman. Kalamun ing mangkone kawruhan kaprulu dening para kawula. Lan mapan ana Kasultanan Demak Pindoro. Kepriye? Pindah nyoling sepero mulane. Kowe tresno marang karepet sing ora ngerti duduk sering perkara
mlebu ning Taman Sari goncak barakan sira. Kok iya, bener kandhaniku. Karamu kowe den rasa tresno marang Karepet. Matur Rama lan Ibu. Karepet. Ora ngira kang bisa. Nek nalika semono aku kumpul karo ana ing masjid agung Demak Bintoro kae sakwise kowe marang aku kowe banjur mlayu ora mantep ning ukur ana sak ngarepe masjid agung Kasultanan Demak Bintoro kae ana sedangkan lombo kowe kupat ora mantep ning ukur rumangsa aku tresno aku seneng Saumpama Kasultanan Demak Bintoro ana limo cacai kaya dene Karepet harus kae bintang liya nek jebul kapan kene sakwise ditibake ana ing ketemu gak kula wentah marang Prabu Sumi kowe saiki wis wege wis winter kowe banjur cumantha kadol bagus mlebu ing Taman Sari goncak marang putriku Ratu Kambang. Kanjeng Sultan. Monggo menawi kula lompat. Dipun patrapi pidana menapa kemawon Karepet boten badhe swala. Oh, kaya ngono. Prabu Swi, dawuh. termasuk. Assalamualaikum. Laras kaget pendo tinebak simo lepat. Wonten kawih katosan menapa Kanjeng? Nalika semono tak perintah supaya kula wentah marang Karepet kang supaya dadi prajurit kang migunani. Sampun kula golontak. Tuladhanipun unggah-ungguh tata cara ing kasultanan. Menika sampun kula trapaken dhateng Karepet. Cek men ing anggenipun serawung dhateng para nayakaning praja piyambakipun kagungan unggah-ungguh tata cara. Menani bab oleh tata kaprajuritan sampun trampil trengginas. Mbok menawi kemawon Kanjeng Sultan badhe ginakaken boten badhe kuciwani. Nggih, matur nuwun banget. Prabu Swi, dawuh. nek jebul kliru apa sing mbok ngendikake? Karepet dina iki suwane mlebu ing Taman Sari. Goncak marang putriku Ratu Kambang.
Saiki kowe nek saya genten aku, ya. Karepet. Sepuh Kanjeng Sultan. Iya. Aku matur nuwun banget. Yen dina iki kowe guru marang proposmu. Ya kaya ngene. Nanging karepet. Aku rumangsa isem. Aku rumangsa pekiwake. Kowe ngojak marang putri kurat kambak ora pantes. Mula coplak andeng-andeng yo nara pranah papane Pak Cukit. Ora pantes papane Pak Pitro minggato karepet. Jagat ing Mbak Bintoro yen iso nembe oleh karepet. Menawi pidananipun Kanjeng Sultan kados ngaten, kang supados nilaraken Kasultanan Demak Bintoro menapa-napa nggih. Pancen kula niki bocah saking dusun. Kula badhe wangsul wonten ing desa kula malih wonten ing desa mriki. Assalamualaikum. Karepet gantine akeh. Bocah kurang ajar. Nek upamane ilahi karepet iki ana gantine slamet. Ya, aja kowe karo kowe. Promosi. Aku maturake banget. Yen mikate karepet sing condok Mbak Bintoro. Persanipun. Patilan udah karepet tak pasrahke karo kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.